Loro Tesalonika bab 1. Para sedulur, iki layang sangga Paulus, Silas lan Timotius. Marang pasamuan nang kutha Tesalonika sing wis dadi umate Gusti Allah, Bapake awake dhewe lan Gusti Yesus Kristus. Muga-muga Gusti Allah, Bapake awake dhewe lan Yesus Kristus, Gustine awake dhewe, ngedhunke kabecikane lan katentremane marang kowe kabeh. Para sedulur, awake dhewe tansah matur kesuwun marang Gusti Allah nek awake dhewe mikirke kowe. Pancen eneng wujude tenan. Awit pengandelmu marang Gusti Yesus selot suwi selot tambah lan katresnanmu marang sakpadha-padha selot suwi selot mundak. Mulane kowe sing digawe pamer karo awake dhewe nang pasamuan-pasamuan liyane. Awake dhewe pancen ngomongi sedulur-sedulur liyane nek pengandelmu marang Gusti Yesus mantep tenan, senajan kowe disiya-siya lan nglakoni sakwernane kasangsaran lan kangelan. Kuwi kabeh dadi tandha nek Gusti Allah bakal ngrutu kabeh wong sak benere. Tegese, kowe sing saiki padha nglakoni kasangsaran nglabuhi Gusti Yesus. Besok kowe bakal nampa opahe. Ya kuwi, kowe bakal dianggep pantes karo Gusti Allah ngleboni kratone. Pancen, Gusti Allah mesti bakal nindakake sak benere. Dekne bakal nekake kasangsaran marang wong-wong sing padha nyiya-nyiya kowe. Malah kowe sing saiki padha nandang kangelan bakal dikei ayem bareng karo awake dhewe barang. Iki bakal kelakon besok nek Gusti Yesus medhun sangka swarga karo malaikat-malaikat sing gedhe kuasane. Karo geni sing mulak-mulak Gusti Yesus bakal ngrampungke kabeh wong sing padha nampik Gusti Allah lan sing padha nampik kabar kabungane Gusti Yesus. Tenan, Gusti bakal nyetrap wong kaya ngono kuwi sak benere. Wong-wong kuwi bakal diusir. Ado sangka Gusti Allah selawas-lawase. Ado sangka kamulyane sing gumunke. Kuwi kabeh bakal kelakon besok ing dina tekane Gusti Yesus. Nek dene bakal nampa pengalamane kabeh wong sing wis masrahake uripe marang dekne. Ing dina kuwi kabeh sing percaya bakal ngluhurke dekne. Kuwi barang bakal eneng nang kono. Awit kuwi uga padha gelem percaya marang tembunge awake dhewe bab Gusti Yesus. Mulane, nek awake dhewe mikirke bab kuwi mau kabeh, awake dhewe tansah ndongake kowe bisa eneng wae lan eneng pantese enggone Gusti milih kowe. Ora nganggur wae. Muga-muga Gusti Allah ngrewangi kowe karo kuasane, supaya barang becik sing mbok karepke lan penggawean apa wae kanggo Gusti bisa keturutan kabeh. Dadine sangka uripmu jenenge Gusti bakal diluhurke karo wong-wong lan kowe dhewe bakal dilem karo Gusti. Awit Gusti Allah lan Gusti Yesus Kristus bakal ngetokke kabecikane marang kowe. Loro Tesalonika bab 2. Para sedulur, awake dhewe saiki arep ngomongke bab tekane Gusti Yesus Kristus lan bab nggone awake dhewe bakal dikumpulke dadi siji karo dekne nang panggonane. Pancen wis eneng sing padha mulangi nek kuwi wis kelakon. Jarene Roh Suci sing ngomongi ngono. Uga eneng sing ngomong nek awake dhewe tau mulangi nek kuwi wis kelakon. Lan eneng liyane meneh ngomong nek awake dhewe tau nulis nang layang nek Gusti Yesus wis teka. Para sedulur, aja sampe omongan sing kaya ngono kuwi ndadekke bingunge atimu. Wong-wong kuwi ngapusi, aja dikuku. Awit sadurunge Gusti Yesus teka meneh, wong pirang-pirang bakal padha ninggal dalane Gusti Allah. Sakwise kuwi terus wong duraka ngetok, nanging dene bakal dibuang nang neraka karo Gusti. Wong duraka kuwi bakal nglawan marang sembarang sing disembah lan sing dianggep Gusti Allah karo manungsa. Dene malah bakal njaga nongkrong nang gereja gedhe ngaku-aku nek dene kuwi Gusti Allah ngungkuli liya-liyane. Bab kuwi mau kabeh aku wis tau ngomongi kowe dong aku ijek nang nggonmu. Apa wis padha lali? Kowe ngerti nek saiki ijek eneng sing ngalang-alangi wong duraka iki. Mulane durung bisa ngetok. Dekne metune besok nek wis wancine. Nek Gusti Allah wis nglilani. Pancen saiki dekne wis nyambut gawe. Ngojok-ngojoki wong-wong kongkon padha ninggal dalane Gusti Allah.
Nanging ijek meneng-menengan wae. Ijek eneng sing ngadang-adangi. Metune besok. Nek sing ngadang-adangi iki wis lunga. Nanging Gusti Yesus bakal teka lan bakal mateni wong duraka karo tembunge lan jedule Gusti Yesus bakal ngerampungke kuasane wong duraka kuwi sak kabeh. Wong duraka kuwi nek metu bakal nganggo kuasane setan. Bisa ngetokke kuasane karo tondo-tondo lan mujijat-mujijat. Kanggo nyasarke wong-wong. Wong-wong sing pancene wis bakal tiba ing karusakan. Padha gelem nggugu apusan kuwi. Awit ora gelem nampa pitutur sing bener. Sing bisa nyelametke urip malah padha nampek kuwi. Mulane Gusti Allah ngedunke pangwasa sing nyasarke wong-wong kuwi. Sing marake wong-wong nggugu apusan. Mengkono kuwi Gusti Allah bisa nyetrap kabeh wong sing ora padha nggugu marang pitutur sing bener. Wong sing padha seneng nglakoni sing ala. Nanging para sedulur, kowe sing ditresnani tenan karo Gusti. Awake dhewe rumangsa nek awake dhewe iki kudu tansah matur kesuwun marang Gusti Allah nek ngelingke kowe kabeh. Awit Gusti wis milih kowe. Pancen kowe sing diluwari sing dhisik dhewe sangka kuasane Allah. Kuwi penggaweane Roh Suci sing wis ngresiki uripmu lan uga jalaran kowe padha percaya marang pitutur sing bener. Gusti wis manggil kowe lantaran kabar gabungan sing digelarke karo awake dhewe marang kowe. Gusti manggil kowe supaya kowe uga entuk pandumane Gusti Yesus, tegese kowe bakal digunggung-gunggung kaya enggone wong-wong bakal gunggung Gusti Yesus. Mulane para sedulur, kowe kudu mantep terus nurut marang pitutur sing wis diwulangke karo awake dhewe nganggo tembung lan uga nganggo layang. Sangka kabeciane Yesus Kristus dhewe, Gustine awake dhewe lan Gusti Allah, Bapak sing tresno tenan marang awake dhewe, wis ngekeki panglipur lan pangarep-arep sing langgeng marang kowe. Muga-muga Dekne uga ngekeki kekendelan lan kekuatan marang kowe kabeh. Nggonmu padha nindakake sing becik. Senajan mbok tindakake karo tembung apa karo penggawean. 2 Tesalonika bab 3. Para sedulur, iki eneng perkara siji loro meneh sing kudu tak omong. Sing penting dhewe ya kuwi, awake dhewe kudu mbok dongake. Didongake supaya pituture Gusti bisa meremen-meremen terus lan ditampa karo wong-wong. Ya kaya nang nggonmu kono. Kowe ngerti nek ora kabeh wong gelem percaya marang pituture Gusti. Oke sing padha nglawan lan ndadekke sangsorane awake dhewe. Mulane awake dhewe nyuwun pandongamu supaya Gusti ngluwari awake dhewe saka tangane wong kaya ngono kuwi. Nanging para sedulur, Gusti keneng dijagake. Dekne bakal ngekeki kekuatan marang kowe supaya kowe bisa percaya terus lan Dekne bakal magari kowe saka sakwernane Allah. Awake dhewe ngerti nek kowe temen nurut Gusti. Mulane awake dhewe ya percaya nek pituture awake dhewe kabeh bakal mbok lakoni saiki lan sakteruse. Muga-muga Gusti madangi atimu supaya kowe bisa dunung sepira gedene katresnane Gusti marang kowe lan panyuwune awake dhewe uga. Muga-muga Gusti Yesus Kristus ngekeki kemantepan marang kowe. Para sedulur, ing jenenge Gusti Yesus Kristus awake dhewe merintah kowe. Sedulur sing males kerja lan sing urip sak karepe, sing ora nurut marang piwulange awake dhewe. Sedulur sing kaya ngono kuwi kudu mbok doi. Kowe dhewe padha ngerti nek awake dhewe wis ngekeki tulodo sing keneng mbok tiru. Dong awake dhewe nang nggonmu, awake dhewe ya ora enak-enak slonjor wae. Awake dhewe ya ora njagong jagake liyane. Ora. Wujude awake dhewe nyambut gawe awan wengi sampe tangane kapalen. Supaya awake dhewe ora dadi renggane sapa-sapa. Awake dhewe nggone nyambut gawe kuwi ora jalaran awake dhewe ora entuk njaluk sokongan kowe, ora. Nanging supaya urip awake dhewe iki keneng mbok tiru. Dong awake dhewe nang nggonmu, awake dhewe ya ajek ngomongi kowe. Sedulur sing males kerja aja direwangi. Awake dhewe ngomong ngono kuwi jalaran awake dhewe krungu nek nang nggonmu eneng sedulur siji loro sing malas kerja, malah namung ngetan ngulon ngrusuhi uripe liyane.
ing jenenge Gusti Yesus Kristus. Awake dhewe merintah sedulur-sedulur kuwi supaya padha nyambut gawe, golek sandang pangane dhewe. Lan kowe para sedulur, kowe sing ora kaya ngono. Kowe aja padha kesel enggonmu nglakoni sing becik. Dititeni menawa wae eneng sedulur sing ora gelem manut marang omongane awake dhewe sing ketulis nang layang iki. Sedulur kuwi aja dijek bebarengan. Mengko lak isin dhewe. Nanging dekne aja dianggep kaya mungsuh. Ora, dekne kudu mbok benerke kaya sedulur. Para sedulur, Gusti dhewe sing bisa ngekeki katentreman. Muga-muga dekne nuntun kowe kabeh lan ngekeki katentreman marang kowe sak teruse ing perkara apa wae. Cukup semene wae layang iki. Aku, Paulus, aku sing nandha tangani layang iki. Aku kirim selamat marang kowe. Muga-muga Gusti Yesus Kristus ngetokke kabecikane marang kowe kabeh.